awi kena mastu mukira ayu sagung tumati nihan kalinganipun satrio panengga ing pandoraden broto seno denuraso hamengku kamruh kasampurnan sastro jendro ayu ningrat marmanggung ambubundet ingkang guru sang resi Bruno Yogawan Kumbayana mrihambabar kang sastra Dendra marmo rainten dalu anggung tumungkul amari kelu ing petapan soko limo Pangestumu praptaku ana ing padepokan sukolemu kalis ing ruweda syukur-syukur sekedhik jumurung kula ora lewat pasaku tampanono pangat angunku napa ya ngger Pratasena kawe bombong atine pun bapa sapa panggonmu ngadep nang ngarsaning pung bapa ya kula Pratasena. Sawuse areng napasmu. Marmane darpe wigati apa sumengko pangawak Braja Pratana. Adepokan soko limang. Lho. Moro gage sajar wae. Kaya pasan. Tak cangkah-cangkau sepisan tumeku ana ing pertaban. Iya. Iwawit kadreng ing ati. Iyo kadreng ing ati kang kepingin banget gaduh ngilmu marang Guru Durna. Alah-alah kawelo. Menawi turoso pangrasane pun bapa sakabeng ilmu agal alus guna kawijayan lan sakabeng ngilmu wis tak paringake marang jeneng sira kula Pratasena kang sira upadi ku ngilmu sing kepiye meneh to nger muru sajar lawan pun bapa kula panjen wis pirang-pirang ngilmu agal
Apa meneh ngilmu alus? Anggone Guru Durna paring piwulang. Ora ana kang kecicir. Nanging siji sing ndak suwun, Bapa. Apa kuwi, Ngger, mara gage? Kondha. Sareh ning dumati mono. Kabeh ana sing dadekake bisa dumatiku. Yen to wis kacundhukan apa lan kudu kepianggone nindakake supaya ne ora kurang lepto anggone nindakake pramila keparengo Guru Durna miterang medharake opo kang diarani ngilmu kasampurnan kang dumadi. Kawruh kang kok karepake kasampurnaning urip ngono ya Sastra Jendra. Kuwi abot, Ngger, kuwi abot. Nadyan to pun bapa bisa medharake nanging pitukone abot. Mergo ora sadengah. Jan menungso bisa nggaduh kang ngingaran Sastra Jendra kuwi mau. Kuwi ngilmu sengkeraning dewa kawruh kang siningit ngono. Nanging menawa jeneng sira bisa ngaturake pitukoning ngelmu iku ya kang awujud kayu gung susuwe angin kang cumondhok aning gunung Candramuka lan banyu suci pewirta sari kang cumondhok ana ing segara Minangkabau nuragan lan suwe ora mawas wayah esuk awan dene bengi bisa mujudake banget tak medharake kawruh kemau. Iyo waton Durna guru ora lincating janji. Ora bakal pun bapa nglincating janji kula. Iyo yen kowe wangunu aku bakal njaluk pamit bakal ngupati sarono iku mau. Alah kalah nelake menawa sira iku siswa kang utama anakku lanang tenan kula. Ya tak pengestoni kono budal enggal. Tumeka kang sira setya kula. Pangestumu sing dak jaluk. Mangke ni pangestu ning pon bapa. Apa dulu? Pak Neng Gundel. Sekeng keng Pareng gono kang semiwi Apa dulu? Nuningge, sinuwun kados pundi. Paduka minangka pujangganing Kurawa menika ingkang peparing Rama Dustarastra. Inggih leres. Paduka pinaringan Bumi Sukalima inggih Rama Dustarastra. Nanging kenging menapa, Bapa? Paduka mboten adil. Kula mireng, kula ngertos. Bratasena badhe gayuh ngilmu kasampurnaning urip kawruh
kasampurnaning dumadi. Inggih, leres sinau. Paduka nyuwun pitukon. Paduka badhe mejang nanging nyuwun pitukon. Inggih, nyuwun pitukon. Pitukonipun kayugung susuing angin. Tirta pawitra mahaning suci. Kenging menapa namung Bratasena? Menapa paduka mboten dawuh kula lan para krawu? Wonten unen-unen menjangan ngapi mati tenggiling ngapi rowang tetelo paduka ing toto lair tresno dateng kurawa nanging bebelo kalian kadang-kadang Pandowo menika naminipun ban sindi ban silatan bopo nggih mboten menika leres. Ngene wakne gundhe. Piye dicuni piye-piye-piye? Yen to sato kewan kae sing digugu keloane. Ning nek jalma menungsa kuwi guneme. Lah ya ta bener, guneme sing digugu. Aku saiki tak takon. Takono, ya. Mangsulana sing pratitis. Ya. Duk nalika semana wakne gundhel Switana Ngastina kuwi jare arep memulang. Kawan satrio satrio Ngastina. Ah, bener kawan. Angger Duryudana sakurawane. Iya ta? Iya. Nah, ing kamangka kok saiki beda. Ketok ing mono Kakang Durna kuwi sedakep ngawe-awe. Ing kamangka ana kudrating jagat. Yen tom besok kuwi bakal dumadi perang gede antarane Kurawa karo Pandhawa. Lah leres paman. Ngaten lho nggih. Nah. Yen to Kakang Durna medharake ngelmu mung kanggo Bratasena tegese besok yen Kurawa kuwi kalah sing njalari kowe. Ra ngono. Aja guyang-guyu. Oleh sampeyan iki ngono. Jagat Bathara. Iki salah penemu ya. Salah penemu dicuni. Lupute mapan ana ngendi? Lupute nalika aku dadi guru ning Sukalima. Mulang muruk marang pendolan Kurawa kuwi nadane ilmune padha, kawruhe padha kang tak wulungake nanging sing nampa kuwi beda-beda ana. Nek sing nampa beda kudune Kakang Durna, sing mulang ya beda. Kowe lha kok iso ngono? Yen to Kurawa kuwi carane mulang nganggo iki, ku Pandhawa nganggo iki aja dipadake, ben do pinter kabeh ngono. Gugu karepe dhewe, guru apa kudu manut lawan murid e ngono. Ha yen Pandhawa tak mulang kanthi tumemen, balik Kurawa kuwi tak mulang malah padha turu. Endi sing pinter sing ndi kan cetha. Nek turu ya digugah ya turu ya. Kowe apus-apus mung ana. Apus-apus piye? Ora cetha mulange kowe ora jelas-jelas kok. Oh, blawan sono-sono. Ngene-ngene adicune. Piye wae ngene. Aja salah penampa ya. Yektene Bratasena tak kongkon manjing ngono Gunung Candramuka kuwi. Nah, ngerti deh Gunung Candramuka kuwi gunung kang kepiye sak sak ngertimu coba. Gunung Candramuka kuwi gunung sing cilik. Hus. Aja sak karepmu dhe. Kuwi gunung kang wingit, gunung kang angker aja maneh. Menungso satu wono ora wani ngambah ana papan kuwi. Jan momoro jan mati. Satu kewan tumekaning pralaya ora iso ora awan lan ora wengi. Karepe Kakang Durna Bratasena mesti mati. Mesine mati ah, menawa upama ora tumekaning pati. Aisi ana gawean sijine, manjing ana segara Minang Kalbu. Ayo tak takon, saiki sapa menungso sing bisa urip ana sajroning samudra? Ayo. Ya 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 ya. Iya ta? Piye man? Bratasena manjing ana Minang Kalbu mesti mati. Apa? Kula pitados menawi Bratasena nyemplung segoro Minangkalbu mesti tumekaning pati bapak mesti tumekaning pati waduh aten bapak iya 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 pun pangapunten bapak lo sampun kleru panampi apa lo sampun ngantos salah ing panampi paduka nger sinuwun
Iki disekseni Kurawa lho. Lah iya ta. Dur, Pratasena mati, kekuatane Pandhawa ilang siji, liyane do mati ngenes klepek-klepek-klepek. Wah, ora. Pratasena ora mati. Lho, kok ora mati? Lah kowe nglangi iso nglangi, ayo. Durung karuan Pratasena ki iso nglangi, mbok kowe takon sata mau utawa Kartamarma. Kowe rurung Pratasena nglangi. Kartamarma? Wah, ini orang ngono. Wah. Iki yang jedul, ana perahu, wah. Bubar, ya tetap selamat, kok. Kok sek dur, dur sosana kok sek ya. Eh, Bapati uripe menungso, wih dudu menungso sing ngarani ya. Sing kawe dudu menungso, nanging Gusti kang mau kawo. Wah, ini gundel. Mau ngarep kowe kondo yen mati. Gunemamu ki aja kaya banyu tuh mumpang ana ing dong sente lho. Glindra-glindri, mencela-mencele, cara nalarene genah mati manjing ana pangalaman ngono no. Nanging menungso kuwi nyawane arep digedhong ana dikuncen ana ki bakal nyang diparane yen ora saka kersane kang gawe urip. Oh ngono. Nah, iya to? Iya iya, nggih anak Prabu. Alus pilih paman. Menawi ata mangkit Bratasena menika mboten pecah manjing wonten samudra cekap ingkang paman menengah mekaten kaliyan ingkang rayi paduka ngirit para kadang-kadang Kurawa memanuti lakune Bratasena iya sedhik iya tepi mangcelaki yen lena mangsirnake nggih ngestaken dawuh garana Prabu Dursasana Marma Satama nderek pun paman lho ayo padur Prabu. Adikku Dursasana. Rasa bingung. Iki tekane pratine Bratasena iki adimu. Iya, duka-duka digo ngate. Lah ra ngono. Pamit. Iya. Hei. Ha. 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 Bayo. Kot wah. Yo karunan ing kaswase aning marga memalat kung isang kunto abstrak mojo leng leng lalu mangulati Anggon kungupati kayu kung susu angin kutu tumuju ana ing gunung kok muko ing kamangka ento tumuju gunung kok muko aku kutu lumawat ana ing sajroning alas kang kundang gawat kaliwat liwat calmu moro, calmu mati. Opo yo iki, kanten narani,
ngilmu kelakone kanthi laku. Iyo, ustadi tekaku, senadyan tu aku kudu mlebu sajroning alas, bakal ndak jangkah dina iki. Isine kang goro-goreng kawono sintri ayah bangun kasaput lebu. Keh penendang, keh musibat saisine ing jagat. Keh bekan retu. Penendang sak nggon-nggon lara basane esuk lara sore mati. Sore lara esuk tumekaning lampus. Serane ngolak serping kang goro-goro nyaring